Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih Bu nggih. Sing jawab banter muga-muga diparingi tambah rezekine. Tambah barokah. Sing melarat muga-muga sugih. Sing kuru muga-muga lemu. Sing lemu muga-muga tambah semok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-qail man ahya sunnati faqad akhabbani wa man akhabbani kana ma'i fil jannah. Al-hadits au kama qol wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim ulama, para kiai, tokoh masyarakat ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus Bu Nyai tercinta, ingkang insyaallah tasih perjalanan dan saya pun siap menunggu. Ibu Nyai Ning Umi Laila yang lagi berdampingan dengan saya. Sedaya segenap takmir Masjid Al Istiqomah ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus guru kula Kiai Asmito,
Kiai Suwono ingkang kawula mulyakaken, segenap panitia penyelenggara Maulid Nabi, wabil khusus guru kula Kiai Makmun ingkang selalu kawula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Jamiyah sholawat ingkang Ahbabun Nabi ingkang dipimpin kalian guru kula panjenenganipun Agus Imron. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang rawuh ingkang kawula hormati, dan tak lupa pula ngapunten Jamiyah ngaji ngopi ingkang rawuh sedaya, muga-muga barokah. Ranten wau nika ketinggal wonten jamaah ngaji ngopi Rambi. Kuwetok cek korepe jero. Jamiyah ngaji Umbul Sari, bahkan wonten jamiyah ngaji ngopi Sumber Baru rawuh teng mriki, dan semuanya muga-muga kali Allah diparingi slamet dunya akhirate, diparingi putra putri sholih sholihah, rezeki ingkang kathah halal barokah, ilmu ingkang manfaat, lan diparingi sedha husnul khotimah. Allahumma amin. Ngapunten ingkang cupet ekonomine, muga-muga diparingi jembar rezekine. Ingkang ndak rukun karo bojone, muga-muga diparingi rukun, barokah, sakinah, mawaddah. Lan muga-muga sing gadah utang diparingi saged ngelunasi utange. Allahumma amin. Ngapunten Bu, kula ngaji malam niki luar biasa, sedikit ndredeg, asli kula ndredeg. Kula mboten natih ngaji gandeng karo orang bidadari kaya ngeten niki. Jujur gemeter kula niki. Masya Allah. Teringat kejadian wonten salah sijine pondok, wonten seorang ustadz gemeter nang jero kelas. Krana ndredeg mulang gemeter, boten siap mentale, akhirnya sang ustadz niki mlebu nang kelas sing diwulang khusus kelas mbak-mbak. Akhirnya mlebu nang kelas, begitu mlebu nang kelas ketua kelas ngomong, kiaman ikroman al-an, siap berdiri, ngadeg kabeh. Ustate mbek ndredeg mlebu ngenten niki, nyekeli meja niki. Karo nyekeli meja ngenten niki sikile kotekan. Sikile kotekan, tangane gemeter. Akhirnya ngomong, assalamualaikum, dijawab mbek murid. Waalaikumsalam. Muridnya ngomong, kuudan al-an, duduk kembali. Begitu duduk kembali, ustadz mbek gemeter niki lungguh ngenten niki lho, luput teko kursine. Lho niki nyata lho nggih. Luput teko kursine, geblak buak, geblak sarunge malik niki. Wer ngene. Cek pikirane aja resem dhisik. Sarunge malik biar ngenten niki malik. Arek-arek mbak-mbak niki ngakak. Wah. Langsung sang ustadz ngadeg gembledak, ngadeg langsung ngomong, jangan tertawa. Muridnya langsung meneng gemeter. Ambek ngomong, kate ndak guyu piye, lucu. Diam, kenapa tertawa? Ndak ada Pak Ustadz. Kok guyu? Nggih ndak ada. Kenapa ndak kok guyu? Garahi jenengan wau mboten damel suwal. Loh, ustadz niki ndelalae mboten damel suwal, malik ngenten. Muridé ketok, ya Allah tikuse. Saya kok pas mulai ngaji ngomong, "Abu tikuse rek." Malam niki malam maulid wau sampun disampaikan kali panitia Gus Maimun, Gus Makmun
Bile jenengan lungguh nang kene iki lho Bu, ngrantos ning Umi Lailah ngaji sak jam. Terus wau kula teng embong mirengaken sak jam lungguh niku lho padha karo salat sunah 1000 rakaat. Allahumma Masya Allah senenge lek lungguh sak jam niki oleh 1000. Apa maneh budale mulai mau mari dhuhur. Pirang jam lek mari dhuhur? Oh ya apa sing rambi ngomong jam sekawan jarene. Jam sekawan Yai wau numpak odong-odong utang. Niki lek sak jam wae kaya 1000 rakaat apa maneh ngajine mangke sampai dalu pira ganjarane. Mulane niki nikmat yang luar biasa, nikmat yang besar perlu disyukuri bersama. Allahumma Masya Allah Bu. Malam maulid niki nopo kok Kanjeng Nabi niku dibesar-besarkan kelahirannya. Nopo Kanjeng Nabi kok hari kelahirannya dislameti di dunia. Lebih-lebih ahlu sunnah wal jamaah, lebih-lebih nahdlatul ulama. Nopo kok lahire Kanjeng Nabi? Krana Kanjeng Nabi niki basyarun lakal basyar. Kanjeng Nabi niki menungso tapi ora padha dengan menungso liyane. Bu. Oh, diperhatekno kula lah kok wayane ming alelang perhatekno lah aku ndak. Krana Kanjeng Nabi basyarun lakal basyar. Kanjeng Nabi niki menungso tapi mboten sami kali menungso biasa. Ndak sama. Karena Kanjeng Nabi mulai teng jero madarane ibu ndak padha karo bayi nang wetenge wong wedok biasa. Sing pertama, monggo dikiling-eling. Ketika ibuke Kanjeng Nabi Sayyidah Aminah di saat beliau mengandung Kanjeng Nabi, nuwun sewu, Siti Aminah di saat mengandung mboten ketok wetenge niki blending. Ndak ketok blending ngene. Ndak padha mbek wong curah kutuk. Coba lek curah kutuk, Masya Allah taker koyok ngene niku. Diel ya Allah, koyok kate melok karnaval terbangan ngene kok. Siti Aminah mboten ketika hamil madarane mboten terlihat blending, mboten terlihat kaya ana plembungane. Sing luwih hebat maneh Sayyidah Aminah ketika hamil Rasulullah mboten nate wetenge lara. Ndak tuman wetenge sakit, ndak tuman. Coba lek wong curah kutuk Tegalwangi lek meteng nyiksa. Masya Allah begitu hamil oleh 2 bulan biasae sing lanang ngomong muta apa maneh ya Allah kok metu kangkung sih Dik. Pancen kuwi panganane kangkung, metune kangkung sing lanang bingung. Bahkan nyiksane wong wedok lek hamil kadang-kadang sing lanang nyedhek dikongkon ngalih. Nggih. Ah nggih, niki wong wedok sak liyane Siti Aminah. Wong ketika hamil ngene kok, ya Allah sing wedok sing lanang nyedhek ngalih yo. Yo langsung mambu keringat. Ya Allah jok ngono ra diiling winginane kan gara-gara aku. Iya tapi ngalih. Ndak omos aku mambu garangan. Lah, apa garangan tenan ta? Niki wong wedok meteng sak liyane Sayyidah Aminah nyiksa bahkan ngapunten wong wedok lek wis umur 3 bulan wetengane. Rata-rata wong wedok niki mesti ngene.
dicekeli ngene mbek loro-loroan ngene kok. Ya Allah Mas, ya Allah Mas, loro Mas, loro Mas. Apa maneh bayine umur 4 wulan. Paham Bu nggih? Jenengan nate mireng terose Nabi Adam digawe teko lemah. Kapan menungso iku digawe teko lemah? Wong menungso iku nang jero weteng ndak ana lemahe. Padahal diterangno Nabi Adam menungso diciptakan dari tanah, dari debu. Tapi kenyataane menungso nang jero weteng dibuat dari sel telur. Mana tanahnya? Di dalam kitab Syarah Bukhari. Ternyata ketika wong wedok niku mulai hamil, malaikat niki njipik debu terus. Njipik lebu dilebokno teng weteng ngenten niki. Dadi malaikat njipik lebu disekek teng weteng, akhire wetenge niki ana lebune terus dadi bayi. Mulane Adam menungso iku diciptakan dari lebu. Iku dijipikno malaikat. Akhire lahirlah menungso ireng. Napa? Pancen dijipikno tepak lemah ireng. Ndak usah ngenyek aku. Iku tepak lemah ireng. Ditepak jepit tepak lemah dadi putih wonge, kok putih lahire. Ya pancen tepak lemah lempung. Ono lahir raine salbut, ya Allah, dijepitno teko tanah sengketa. Niki akhirnya ketika menungso teng mriki mesti rata-rata nyiksa. Sakliyane Siti Aminah rata-rata ya Allah loro Mas sing lanang bingung sampai pijeti boyok Mas pijeti dadi buru sing lanang mijeti ngenten nika pijeti loro Mas apa maneh bayine krasa obah Masya Allah napa wonten bayi obah ta Bu hah ya Allah bayine munyer gini Masya Allah obah aja, obah ngene. Ya Allah, wasuh sing wedok langsung ya aduh. Kula mikir ya Allah, kula lho duwe bojo siji, Bu. Ndak tuman jenenge bojone iku bayine munyer-munyer ndak tuman. Kadang wong wedok tak wasu, aduh, bayine kesit. Masya Allah, sing lanang ndak omos delok tak inceng. Diinceng tenan, bayine kasti. Niki adalah wong wedok sakliyane Sayyidah Aminah. Tapi Sayyidah Aminah tidak pernah tersiksa oleh kandungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nomor 1. Nomor 2. Ketika Sayyidah Aminah hamil, mboten nate Siti Aminah niki nyidam. Dak tuman nyidam kepingin aneh-aneh, boten. Jane nyidam niku tenanan apa indak sih Bu? Kok megeli temen golek sing aneh-aneh. Wong ndak musum pelem njaluk pelem sing lanang bingung ngono. Kadang ana wong wedok sing gregetno age Mas, aku nyidam Mas, pingin apa? Aku pingin sampean menek kelopo terus mencolot. Arek wong wedok gendeng iki. Kon menek apa mencolot lho. Tapi ana Bu wong wedok cerdas. Cerdas ketika nyidam ya Allah Mas, pingin Mas, ake Mas. Lek ndak dituruti Mas kok bayine ngileran Mas. Saaken ngiler, meneng-meneng ngiler. Ake turuti Mas, saaken Mas. Jajane duduk aku Mas, bayine. Pingin apa sih Dik? Pingin apa tak turuti. Kepingin Avanza. Ya ikilah bayi cerdas. Ya sing lanang langsung ngomong lek ngene carane Dik, sesuk tak tukokno sik ngenteni dodol kuburan. Kata Bu tiang nyidam aneh-aneh tapi Sayyidah Aminah tidak kenal nyidam, tidak tersiksa. Teng wilayah Bangsal niku ana wong wedok aneh
Nyidam mantu pertama nih meteng calon putu pertama mantu pertama anak pertama niki kawin nuwun sewu duwe maratuwa niki sirahe niki butak maratuwane niki sirahe butak takel alus kaya lapangan golep ya lho niki nangis Cik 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 loh. pedhot nggih kersane lho ana wong wedok calon anak pertama calon putu pertama duwe maratuwa lanang niki sirahe niki butak walus kaya lapangan golep niki nangis bendina ternyata ditakoni wis sing lanang kepingin apa sih Dik pingin apa Dik tak turuti ternyata kepingin ngetak ndase maratuwa sing butak lho niki nyata niki sing wedok niku ngendi nangis ae nangis begitu nangis maratuwa langsung ngomong cung bojomu meteng inggih Pak nyidam niku turutono njaluk apa turuti iki anak pertama putu pertama turuti Masya Allah Allah wassalam Pak Camat niki monggo Pak Camat Alhamdulillah Pun lanjut Bu loh ternyata ono arek wedok nangis-nangis niki ditakoni karo sing lanang pingin apa sih Dik ngomong mboten Mas ayo pingin apa tak turuti Pak lo ngomong Pak mau wis jare lek sampean nyidam kate dituruti lek njaluk dhuwit dituruti njaluk roti ditukokno mboten Mas mboten akhirnya meneng nangis maneh akhirnya maratuwane ndak omes diceluk cung bojomu meteng tenanan nyidam turutono saken makmu biyen lho tuwak nyidam tak turuti makmu iku turutono kon iki saken niku nyidam sembarang ndak dituruti iku akhire saestu diomongi ayo Dik ngomong Dik pingin apa sampean mboten Mas mboten nangis wis sing lanang ndak omes ngomong ora ndak omong nangis akhirnya saestu dipaksa akhirnya begitu dipaksa bapaknya ngomong tolong cung omong ngono cung njaluk apa turutono cung lek njaluk apa-apa ngomong bapak siap duwike iki calon putu pertama turutono bojomu njaluk apa wae dipethuki tenan akhirnya Dik bapak ngomong lho Dik sampean njaluk apa dituruti iki calon putu pertama akhirnya wedoke ngomong nggih pun Mas tak ngomong Mas tapi ojo ngamuk lho ya ndak ngamuk tenan aku ndak ngamuk ndak aku ndak ngamuk serius jantel ndak ngamuk ndak ya wis Mas aku ngomong Mas tetep nggih nah enak sing ngoten kabeh Cik cik. akhirnya saestu Bu begitu ditakoni ngomong Dik ngomong Dik bapak siap iya tak ngomong aku Mas tapi tolong Mas ojo ngamuk ndak ngamuk tenan aku kepingin Mas age pingin apa ngomong age pingin aku Mas age Dik ngomong tak turuti
Ndak ngamuk, ndak aki ngomong aki. Ndak wis Mas, ndak. Wong wedok ora gruwegetno ta. Akhire saestu ngomong. Ya wis aku tak ngomong Mas, tapi aja ngamuk tenan, aja ngamuk Mas. Apa? Aku kepingin mulai winginane nangis tok Mas, nyidam apa? Aku lek nguasi bapake sampean Mas. Aku pengin ngetak dase Mas. Aku pengin Mas ngetak dase marang bapake sampean Mas. Sing genah Dik. Jare ndak ngamuk kok ngamuk. Lho mangkane sampean mosok kate ngetak dasi pakku. Tenan Mas, aku ngiler mulai winginane Mas. Duh, ya apa lek kate ngomong aku. Ngawur sampean cetak pak ketak. Akhir Mas, aku jarene kate diomongno, aku pingin. Akhire bapake krungu. Apa jare Jung? Pingin apa Jung? Jare pake. Turutono. Iki putu pertama iki. Nggih Pak, tenan Pak tak turuti tenan. Sanggup sampean Pak, sanggup tenan. Akhire ngomong, anu Pak, nangis-nangis mulai wingi adik niku nyidam. Iya turutono. Nyidam apa jarene? Ngapunten Pak, aja ngamuk Pak. Ndak. Tenan ndak ngamuk, tenan. Saestu Pak, saestu. Anu Pak, kepingin Pak. Pingin apa? Kepingin ngetak dasi sampean Pak. Pak langsung ngomong Pak langsung ngadeg niki. Wuk, sing genah. Lah ya apa ngamuk ya. Temenan Pak, bojoku nangis-nangis iku lho Pak nguasi dasi sampean Pak. Akhirnya Pak ngomong celaka mantu. Celaka mantu. Akhirnya saestu. Ya ayo celukun bojomu. Diceluk bojone niki. Ayo Dik. Bapake ndase wis siap, Dik. Ndase Pak wis siap, Dik. Akhirnya tenan bapake nang kursi digawa bojone. Siap tenan bapake ndase. Siap wis kari sampean nyiapno pacule. Begitu langsung lungguh, bapake ngomong, "Kepingin apa, Nduk? Pingin apa? Hah? Kok nangis-nangis mulai winginane nyidam apa pingin apa?" Meneng ae. Ayo ngomong, pingin apa, Nduk? Mboten. Ngomong, mboten. Mantu kan ndak wani kan. Mboten. Akhire bapake ngomong, "Kon jenenge kepingin ngetak ndasku ya?" Langsung ngomong, "Nggih." Langsung bapake songkoke dicoplok. Songkoke pake dicoplok, tek. Langsung ketok gilap, mantune mesem, jegek. Langsung ketok ombo ndase. Dibuka songkoke, ndase iki dikekno ngenten. Nyoh, tak ketaken. Langsung disotok ngenten ndase. Mantune langsung ngomong Bismillahirrahmanirrahim Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Diwacana ayat kursi ndase pake. Langsung mari diwacana ayat kursi diketak Bismillahirrahmanirrahim langsung kotas tipis-tipis. Tias mari ngotas ngenten iki tias diketak ngene mantu niki melayu langsung. Mlayu mlebu nang kamar nangis. Isin. Bapake langsung ngomong kurang ajar. Andas tiga dolanan mbek mantu. Langsung dicekel ngene. Aduh, ndas kenang-kenangan. Sak urip-urip ndak ana wong ngawani ngetak ndasku kecuali situk mantu. Langsung mlebu nang kamar diparani karo sing lanang. Piye Dik? Marem Dik. Marem Mas. Marem awakmu, aku isin. Langsung niki waras boten kepingin maneh. Niki wong wedok hamil. Mulane Sayyidah Aminah, ibuke Kanjeng Nabi tidak pernah mengalami nyidam. Tapi lek wong curah kutuk nyidame aneh-aneh. Untung jenengan ndak nyidam ndase pake. Allahumma sholli ala Muhammad.
Allahumma sholli سيدنا محمد الذي تنحل به العقد تنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم برحمتك يا أرحم الراحمين. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten kula diaturi kalih panitia terose bunyai rawuh jam 09.00. Kula diwangkiti jam 09.00 niki persis jam 09.00. Dadi kula diwangkiti jam 09.00 bunyai rawuh mantun niki kula mboten dangu. Kranten kontrake wangkit jam 09.00. Lek menawi tuan rumah njaluk tambah ya hitungan lemburan. Wong njaluke sampai jam 09.00. Asli mature teng kula mangkit jam 09.00 Gus mangke bunyai rawuh 08.30 jemput teng Tanggul. Masya Allah Bu, kula niku nggih ngapunten. Begitu di-share pengajian iki di-share, sing nata gambar kok cocok nggih. Iso diadep-adepno kaya ngene lho nggih. Kula mikir. Lan kula pegele apa? Tukang moto kok munafik temen. Munafikin apa? Foto kula ganteng. Wonge kenyataane kaya ngene. Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi niku wau disebut basyarun lakal basyar. Menungso tapi ora padha karo menungso biasa. Begitu Kanjeng Nabi nomor 3 yaiku Kanjeng Nabi ketika lahir. Ya napa Sayyidah Aminah lahir niki. Ketika Sayyidah Aminah melahirkan Rasulullah, ternyata lahire Kanjeng Nabi boten lewat dalan kaya wong wedok umume. Dak padha. Lek wong wedok umum bayi lahir niku lewat ngapunten, lewat dalane uyuh. Tapi Kanjeng Nabi ketika lahir lewat Sayyidah Aminah boten diliwatno dalan niku. Teng kitab Nihayatuz Zain Imam Nawawi Al-Bantani. Paham Imam Nawawi, Bu? Kenal mboten Imam Nawawi? Allah, Ayu Ting Ting. Kenal. Imam Nawawi ndak kenal, Ayu Ting Ting kenal. Wis. Ayu Ting Ting niku saaken Bu nggih bingung terus niku. Bingung mergane niku Ayu Ting Ting, ayu tingak tinguk.
Ketika Sayyidah Aminah melahirkan boten lewat dalan umume, tapi ternyata Sayyidah Aminah melahirkan Rasulullah dilewatno ma fauqal farji wa tahtas surah. Teng kitab Nihayatul Zain Kanjeng Nabi lahir niku dilewatno nuwun sewu dalan nang dhuwure farji nang ning sore udel. Lan boten lara. Siti Aminah ngelahirkan Kanjeng Nabi boten sakit. Cara wong wedok lahir kaya Siti Aminah. Betapa senenge. Akhirnya klinik tutup. Rumah sakit dak payu. Puskesmas dak payu. Lek lahire tiru-tiru Sayyidah Aminah. Boten lara, boten jerit-jerit. Coba lek wong wedok. Ayo curah kutuk. Masya Allah, wong wedok curah kutuk lek lahir. Begitu umur 9 wetengane. Niku biasa wong wedok mesti ngene. Ya Allah, kok metu getih apa iki? Metu getih nika. Akhirnya begitu lara metu getih digawa nang bidan. Teko bidan ternyata nek didelok karo bidan. Oh, gurung wayahe lahir iki. Durung. Ditakoni karo tanggane, "Wis lahir?" "Durung." "Apa? Sik buka papat." Kula kaget, Bu. Kok ana buka-bukaane nang jerone ana lawange ta? Lawang triplek, lawang seng. Kok ana lawange nang jero kok ana buka-bukaan. Akhirnya ketika buka papat wong wedok mesti dikongkon ngenten karo bidane, "Ayo latihan melaku." Melaku mbek petetang. Begitu oleh 2 jam, oleh 3 jam didelok maneh. Buka 8 wis. Buka 9. Masya Allah, berarti lawange 9 nang jero niku. 9 lawange. Begitu lawange 9 lahir, Masya Allah, wong wedok lek lahir Bu, Masya Allah nggih, lara. Nggih. Lara wong bayi niku. Nyawa taruhane. Apa maneh sik buka papat disuntik perangsang. Bantang-banting. Wong wedok kate bayi pengen niku. Aduh. Sing lanang mbek delok ngene iku bingung dikapakno iki. Sik buka papat mosok kate tak jeweno linggis. Linggis didongkel ngene kok. Aduh. Sing lanang meneng nyedhek ngene, "Lara ta, Dik?" "Lara." Akhire sing lanang mbek nyedhek ngene dicekeli ngene, diwekeli ngene. Duantem ngene gara-gara awakmu loro aku awakmu gara-gara awakmu. Sing lanang meneng, ayo sabar Dik, sabar tapi loro. Lo langsung nyedek, kok iso gara-gara aku sih, jak winginane bareng. Luar Bu, sampai bantang-banting, mulane ngapunten. Ngelamak nang ibu iku dosane luwih gedhe ketimbang ngelamak nang bapak. Nggih. Mulane bayi kula lara. Untung Pak jenengan kali kula wong lanang ndak bayi. Lara. Masya Allah, sehingga ngelamak nang ibu lara ning ngene iki lho sing dadekno dosa gedhe ngelamak nang ibu. Mulane karo ibuke dikengken wa kullahuma kaulan karimah. Lek ngomong karo ibu sing sae. Masya Allah. Mulane ngapunten Bu, ngapunten monggo dikoreksi dhewe-dhewe, ngaji ndak ngoreksi wong liya, ngoreksi dhewe-dhewe. Ketika ana anak ngelamak nang ibu dosane gedhe. Gedhe tenanan krana ibu iku sing berjuang meteng bayi nyusoni soroh sehingga lek ana anak ngelamak nang ibu jenengan titeni matine digawe dolanan karo malaikat.
Matine digawe dolanan karo malaikat. Akhirnya ketika mati lek ana wong ngelamak nang ibuke, ngelamak nang bapake, ketika kate mati disendal-sendal karo malaikat niki nyawane niki. Akhirnya kate mati ditarik ngenten niki. Ndak mati-mati, tawariki malaikat. Ndak mati. Ndak mati. Niki anak ngelamak nang ibuke niki. Masya Allah. Mulane ngelamak nang ibu niku bahaya. Sampai ana dalil al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga ada di bawah telapak kaki ibu. Sikile bapake telek lintung. Sikile ibu surga. Kula semerap wonten arek kepingin weruh surga nang sikile ibu dianggap tenanan. Ibu tepak nyapu-nyapu ning jero kandang wedhus. Nampung ngene anake burung mulai sekolah diterangno karo gurune. Surga ada di bawah telapak kaki ibu. Moro mulai, "Mama, mama." "Mama nanti mama, mama." Nang kandang, mama nyapu-nyapu celetong. Wah, akhirnya begitu mlebu nang kandang, "Ma, ndelok sikile, Ma. Jere Bu Guru mau diterangno, Ma. Surga ada di telapak kaki ibu. Delok, Ma." Mbek ibuke dikenekno. Jenenge ibuke ndak sandalan nang kandang. "Ya, sikile." Langsung, "Ya Allah, kok ana cerendil wedhus." Duduk surga cerendil wedhus niki. Masya Allah. Mulane ngelamak nang ibu dosa gedhe. Pun. Niki Kanjeng Nabi dilahirkan Sayyidah Aminah tidak kenal sakit, tidak kenal ruwet dan bahkan melahirkannya dengan cara mudah. Karena apa? Karena sing lahir adalah kekasih Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor loro, uang sing angel dijabut nyawane. Bu, napa uang niku lek mati, Bu, kok gep-magep. Malaikat niku teng kitab Arwahul Mauta diterangno. Jabute malaikat niku lek jabut nyawa niku dipundhut teko jempolan sikil. Jempolan sikil niki ditarik mendhuwur nang polok. Teko polok ditarik nang dengkul, teko dengkul ditarik meriki, teko kene niki lho Bu, nyawa sing angel, sing lorone dijabut nyawa iku kaya kulit diseset, kaya kulit diseset. Mulane loro apa maneh ngelamak nang ibuke disendal-sendal ngenten mek malaikat. Ndak mati-mati. Kloro iki. Nomor loro, monggo. Sapa wong sing angel dijabut nyawane digawe dolanan karo malaikat? Yaiku lek ana wong nuwun sewu, lek ana wong duwe dhuwit 50.000 karo gandengane 2.000. Duwe-duwe 50.000. Terus nang pinggire ana 2.000 nang dompete. Lek wayahe ana surban berjalan sing 2.000 sing dikekno. Awas. Jenengan milih pundi, Bu? Milih surga apa milih neraka? Marine lek nyekel 50.000 karo 2.000 sing dilebokno sing pundi? 2.000. Ya kok padha mbek aku. Ya Allah, ngono dilana medhit ndak gelem. Nomor loro wong medhit metitil metu cambah artake. Niki angel dijabut nyawane.
angel, cabutan nyawane niki angel. Mulane mantun niki lek ana surban berjalan wis lek jenengan duwe 50.000 karo 2.000 wis delen sing 50.000 tapi ngomong susuk 50.000 didelek susuk pira susuk 48 ngono jarene lumo ya Allah tapi ternyata 50 lawan 2.000 tetep 2.000 polane wong medhit dikecam Kanjeng Nabi niku Bu dos pundi Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi niku orang yang suka memuliakan orang Kanjeng Nabi suka menyenangkan orang bahkan Kanjeng Nabi niku pernah ketika dolan teng daleme putrane Sayyidah Fatimah monggo ketika teng daleme Siti Fatimah Kanjeng Nabi niku mlebu nang daleme Siti Fatimah ternyata Siti Fatimah niku tepak keluwen luwe Fatimah niku akhirnya ditakoni Nduk Fatimah apa kok lemes ngapunten Mbah kula dereng dahar 3 hari Mbah 3 dina kula dereng dahar Mbah niki Siti Fatimah Bu 3 dina kula mboten maem Mbah niki Mbah Sayyid Hasan karo Sayyid Husain nggih dereng maem Mbah ya napa Bu Kanjeng Nabi jawabane Masya Allah Nduk awakmu 3 dina Nduk dibuka be Kanjeng Nabi niki klambine niki nyawasana wetengku Kanjeng Nabi teng mriki wonten watune awakmu 3 dina aku 4 dina ndak mangan Nduk awakmu 3 dina ndak mangan aku 4 dina Masya Allah iki hebate Kanjeng Nabi napa Kanjeng Nabi ndak ngomong ini niki Ndi bojomu kok ndak megawe? Boten. Coba Bu lek kira-kira Bu jenengan gak ada mantu. Jenengan gak ada mantu dolan merunu mara-mara sing anake jenengan dereng maem Mak, dereng maem Mbak. Niku Mak putune nangis. Nendi bojomu? Mantumu nendi? Hah? Ndak megawe. Ngamuk nih. Kanjeng Nabi mboten. Mboten Kanjeng Nabi. Mulane ngapunten Bu. Jenengan lek kongkon milih mantu ya napa? Milih pundi jenengan? Arek ngalim tapi sepedae sepeda unta. Sepeda unta, sayape potong, jagange ndak ana. Lek katene mudhun diuncalno nang pagerdel, tapi areke ngalim. Situ areke tumpakane mobil tapi mboten ngalim. Milih ndi jenengan? Hah? Ngalim numpak mobil wonge wis tuwek niki akhirnya Kanjeng Nabi begitu Kanjeng Nabi ketok kaya ngonten niku ya Allah nak gurung mangan 3 dina nak nggih Bah aku 4 dina ndak mangan walhasil Kanjeng Nabi medal teki daleme begitu Kanjeng Nabi metu tekan daleme ketok ana wong kafir loro. Ana wong kafir loro nang pinggire sumur wong kafir niki ngangsu. Wonten wong kafir ngangsu ngenten nika. Ngertos ngangsu, Bu? Nggih, ngertos ngangsu nggih? Ana wong kafir ngangsu ngenten nika. Begitu wong kafir ngangsu, Kanjeng Nabi matur, "Pak, angsal mboten kula mburu ngangsu Pak." Ya, ndak apa-apa, tapi kula diopahi napa Pak? Sak 1 kali timba sak ngangsuan sampai tak opahi 2 kurma. Oh nggih pun ngangsu Kanjeng Nabi niki. Krana kepingin Kanjeng Nabi ngekeki dahar anake karo putune. Ngangsu ngenten. Begitu ngangsu oleh siji dikai kurma loro didahar kali Kanjeng Nabi. Ngangsu maneh
ngangsu maneh sampai ngangsune oleh 6. Begitu ngangsu oleh 6 tampare niki pedhot niki. Tampare Kanjeng Nabi sing digawe ngangsu niki pedhot niki. Langsung pedhot biar. Begitu biar wong kafir niki ngamuk mboten ngerti lek sing ngangsu niki Muhammad. Ndak ngerti Kanjeng Nabi ditempeling niki. Wah, tempeling Kanjeng Nabi. Begitu Kanjeng Nabi ditempeling biar. Nuwun sewu, Kanjeng Nabi meneng mboten ngelawan Kanjeng Nabi. Langsung Kanjeng Nabi kondur diopahi. Nyo iki opahe tampar dipedhotno. Kanjeng Nabi kondur nuwun sewu kurmane diparingno anake, diparingno putune. Akhire ngapunten Bu, wong sing mari ngeplok niki petuk karo Abu Bakar. Karo Abu Bakar mau ana wong lanang mrene ngangsu tak keplok iku lho ndak ngelawan. Sopo iku? Tak keplok tak buanterno ndak ngelawan. Akhire matur, "Wah, iku Kanjeng Nabi ku. Iku Muhammad iku." Mosok iya Muhammad. Akhire Bu ngapunten, tangane wong kafir niki guwetun polai mari ngampleng Kanjeng Nabi. Guwetun lek sing dikampleng iku Muhammad, guwetun akhire njepik lading tangan iki diketok nih. Diketok dhewe nih. Ya napa lek ngetok, Bu? Suwangalnya kelembik ini. Diketok ngeten, dia diketok dhewe nih. Tangane wong kafir iki diketok nih. Dul, akhire diketok nih. Lho, ketokane niki digawa. Akhire teng mriki nglecer getih, sing mriki nyangking tangan niki. Langsung digoleki. Saiki nanti Muhammad, saiki nanti Muhammad. Niku numahe anake nang ngene Siti Fatimah. Diparani saestu. Begitu diparani didodok. Dodok. Mat. Ngawur dianggap Muhammad dagang tempe ta. Mat, langsung metu. Begitu metu sing buka Siti Fatimah. Langsung wonten napa? Endi Muhammad? Abah teng jero. Langsung. Apa nduk? Bah, wonten tamu, Bah. Tamu sapa? Tamu tangane putul, Bah. Tangane putul, Bah. Masya Allah, kok untung sing diputul tangane. Lek adike udel kaya apa? Akhire tangane niki diketok, diputul, tamune tangane putul, Bah. Langsung Kanjeng Nabi ditemoni. Begitu temoni kuwaget Kanjeng Nabi. Loh, awakmu kan sing ngantem aku mau. Inggih. Awakmu Muhammad ya. Jerene Abu Bakar, awakmu Muhammad Nabi ya. Nggih. Lek pancen kowe nabi tenanan, lek pancen awakmu bukan pembohong, tolong tanganku sing tak ketok iki sambungen. Tolong disambung iki lek pancen awakmu Muhammad. Tolong disambung lek awakmu pancen Rasul. Tolong disambung tanganku iki lek pancen awakmu nabi. Ya napa Kanjeng Nabi, Bu? Adek lah. Selawati. Allahumma sholli ala Muhammad. Pasukan sorban semonggo katuran bergerak. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
bergerak. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Anta syamsun, anta
حبيبي سلام اللهم صل وسلم عليه سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك صل على محمد صلوا على النبي محمد Sampun, sik longgo dhisik, longgo riye. Pun Bu, longgo Bu. Aja merhatekno kono tok, aku ora diperhatekno. Allahumma salli ala Muhammad. Oh, longgo. Nggih, niki pun Bu Nyai sampun rawuh. Kula mboten dawa-dawa pun. Cuma banser megeli banseri. Lek aku teko mau ndak dikawal kaya ngono. Aku teko dicul kaya pitik. Wis Bu Nyai ning Milailah dikawal ketat, Masya Allah. Pancen banseri ngeterno Bu Nyai, ngeterno kiai sampai nang swarga. Kiyaine nang swarga, banseri balik. Ya Allah, mulane Bu Nyai ning Umi Lailah Masya Allah. Mboten usah kaget nggih Bu nggih. Bu Nyai ning Umi Lailah niki biasa nang uman niki pun. Mbek kula raket biasa nang uman niki. Mboten percaya? Nggih nang omahe dhewe. Pun kula tutukaken sekedap, tutukaken. Akhire wau pun tutukaken sekedap. Akhire tangan sing putul wau niku wong kafir teka nang Kanjeng Nabi cukup diidoni karo Kanjeng Nabi disambung akhire tangane balik nyambung krana barokah air ludahe Kanjeng Nabi. Paham Bu nggih? Nggih. Pun ngapunten ingkang kathah niki ingkang sampun dirantos mulai wau Bu Nyai sampun rawuh kula nyuwun agung ngapunten mbok menawi wonten manfaate wonten barokahe muga-muga niki dicatat sebagai amalan sholihah wa amalan maqbulah. Nyuwun agung ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nembah nuwun sanget atas mauidhah hasanah ingkang sampun dipun sampaiaken dening Al-Mukarram Kiai Ahmad Hilmi Nadir selaku pengasuh Pondok Pesantren Bahrul Ulum Desa Paleran. Mugi-mugi kawula lan panjenengan sedaya saged menyerap dan memahami napa ingkang sampun dipun aturaken. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Rangkaian acara inti yang kedua mauidhah hasanah
akan disampaikan oleh Al-Mukarramah ning Umi Laila dari Surabaya. Dalam tempat kaula aturaken. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. أهلا وسهلا بالنبي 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 خير الأنام العربي خير الأنام العربي أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا